E Oh Anak pra Hai wonten punigo yang ada Or Prabu Hai lupia ingkang sampun ngauri kadi dining keng kerep nampan Hai mulaiihpakon neengipun lenggah mengatur menika sinten kewala buatan-wantan yang kengwani ngerumihin matur, saat jaringi pun, padu kolangku ngerumihin paling dawuh. Nanging, magepuan, kalian suasono, ing pasanggerahan, kuru mandoloyudho ingengkit, to waranawata mriki ingkang tansah winu beda di ning kawontenan-kawontenan ingkang kawon boten andadosaken katentraman mila menawi inggih rama yen menika kula ngentosi wiyoso sing pangandika bibit perdaing ing surya ngantos mangke serap surya kinten kula boten badhe keparenga ngendika menawi kula boten ini matur nggih para bprabu wanti menika sawetahipun ulo unduk akan yang paduka, borong angin paduka badi, meranoto, kawon ternan, kawon ternan, ing kang rati kisro meliko, jadi ginamung paduka, pangal nyaman kula ing tengah sipat itah, ginamung paduka punden, ing tengkedah, ulo mulia akan, apa parno paring dawuh. Inggih. Sengguni. Sengguni lha wonten pengendiko engga ta. Lha nak-nak non. Melu wa ngrungokke ya. Ih. Boten langgesaken dawuh. Matur nggih, nggih. Nalika semanten kirang lang tabuh sanggo enjing watenni pun Hai neengi punkula ngawon tenaken pasewkan ageng Hai nampi salah satu nggaling caraoko teksipun kengkenan. Engkang Caraka Wau Beto Nawala. Dstur nalika semanten kula radikaliyan mboten taken. Caraka menika dutanipun sinten miwasang kenging pundi negariningipun. Awit sangking perangsan ing raos kula nawala kula bikak kula waos. Surasipun pratilakaken bileh ngri kalengan menika padukan Narendra Mondraka napar rawuh ing pasanggrahan inggih ing Bale Kentana ingkang Sumadia wonten tenggaing Kurukasetra. Gilang Ceto mboten, Gilang. Mboten. pe ndak nak nglih enten kula mboten lah rak ngono sami sakala pasewakan kula bibaraken kula numpak roda kula gelak lampaing kutu kaporo yektos milih Ing madhyaning kulakasetra wonten wewangunan bale kencana. Inging hampur hamba parthaya sumunar hanelai. Manlab sanging rata kula dipun papak songsong cacahipun -song. kalih dasa. Dipun papak songsong cacahipun kali dosa Diringking sampun kalih pra penongsong wau dumados saking titiyang daler nanging penongsong ing tatahipun kalih dosa wau debel dumados saking para wanita ingkang maksir remaja putri turta sulistya ing marna lampahipun ngembat wirama klembengan amrak kesimpir pasemonipun tumungkul nanging radhi mujiwat anggenipun mapak lampah kula boten wonten sakedap ingkang sami gineman nanging penongsong kalih desa wau rebut ngajeng anggenipun sami kepengin anongsongi ing kula Pakasan kula lumampah dipunapit apit dening wanita tanan kiring kalih dosa cujuk wonten ing pesanggrahan ingkang sarwa kencana wau ing mriku sampun sama to aglar rampat dan wujudipun boga wawan mewah unjukan tanpa kula tetirangkung rumiyin tanpa kula etanglangkung wiyin kula linadosan dar jening kang suris jeneng warno sasampunipun tuwuk kanggen kula seger kanggen kula ngilmu Pasan paduka rawuh, Ndir. Paduka rawuh kae ngetan. Wi, kae Nalika paduka rawuh wonten ing sanggaraan menika, menawi maksih kae ngetan Paduka ngendika mekaten, Rama Binjing tumapak ing Baratayudha Rama Prabu kaparenga ngayomi kula lan para Kurawa Boten kanthi kula petang langkung rumiyin kula mantuk ingkang teksipun anyagahi Bujining ten? dal Pilih lampan ingkang nalika maniko katingalipun denjem dinem para kawula sami tentrem manahipun sami ayem oraosipun sami angglenggem ing mangke kosok wangsul sareng kelampan tumapak barata yudha kula enget Bileh lampah kula nalika rumiyen menika klintu weh la wong tuwa kang tanpa pitung yang bakar dikang sarwakan tanpa paniti periksaiku wakasannya bakal keliru yang kesusu bakal kesuru yang sumengko bakal ngelengkoro yang ngawur bakal kuwur yang sepaling petung bakal hidung Ini hulau menika Sarang hulau nyata akan, Baroto jaya binangun menikau, Jebul. Banjir geting, Yang sak gengkul, Betipun sarah pun, balung, Ganggang rambut, Gerikin untu. Kata yang pangurbanan, Semangat kata Ibu Mawud, sanak, Kadang hulau biambak. Amal gizah yang sanging kang manjing salbeting panjelomprongan kados kula wau ngibaratipun tiyang anu numpak gradi yen maju tatu yen mundur ajur menawi majem sumerep daona mangalat-alat tan wurungo keneng sanglat yen mundur akeh wong kang tanpa mertobat wakasan keneng sebrat margi sae menika angger kelintune lampah kula sampun kawuri mboten badhe kula ketuni nanging aramene ing baratayuda menawi ngibarating lath ingkang nedeng murub mangalap halet menika maksude saged dipun sirep sarono tirtaning pitung-pitung kautamen, pitung-pitung pandungga, miwah pitung-pitung kekulowargan, menopo dini pitung-pitung kamanungsan, proyekibara tuyuto, kendelo semantar, ibu dini, ibu dini, nangin tetep kendelo semantar, ibu e dini, pangamu ing pandowo, Iwodine, pangamu pangamuking pandhawa hang kene punedya kang rangsang padhu anak prabu pun rama ingkang sagah nrenggalangi sampun ngantos kedlarung dlarung dados tartah sakmadyaning kulawarga hanringkang <tuh> puspitarum <tuh> sil renges amir anamre Mmm. -hmm. dikobaduk koing yang tetil lo gamblang kami rengaken di neng sinton kemawun bonten mboten sakit ngendaaken ing babakan rumah sing perang salah peting baru to yu to to dasar ing neng semisal junjungan yang poro sak negaring asin Mewah kuling yang sampun binas ranya pangsuh jejeting projo ngasdino. Kalepet kuling menang damel peranatan. Dini peranatan yang ngelot damel menegawau sampun sinuksen dini poro pangembateng projo. Baris yang menawi peranatan-peranatan yang sampun. Kadlarung. Tipun tindakan dini saduyo poro sentanan negari. mongko kula besek malih teksipun kula satunggaling pandega inggih pangayoman ingkang boten tepi bawaksana lan kula boten kepingin angucap kapengkale satyo ucap kula senadyan seklimah kalih limah sampun dados ketetepaning pranatan boten saged dipun wae malih langkung-langkung mulai kula nggeti kula Prabu Mugo dipun lajem nanggenipun paring dawuh menawi kula nggeti mboten sekedhik cacahe para prajurit para narendra tetawur para sabiyantu para sanak kadang kalebet wayah paduka piambak anak kula kuluk lesmana wandra kumara mlapa dene adi kula ipengkang putra pun Roro Marata miwah adi kula putra pun Yayi Burisrawa duwe adi kula ipeng malih narendra ing tanah Sindhu iki menika Yayi Prabu Tirtanata inggih pun Jaya sampun sami gugur ka karawam termatian yang palakkan lapetan labuh, wantaripun garing asino. Poro yang sami labuh, basan atus marus, keramas getih, menawi meroboh, menawikulurumawasti pun labuhi, wakasan ngantos menteng ategat-tegeng pambegan wulo, badiratus meroboh, sura ing jagad, Padikatus menopo, porot yang hangganipur samyang ngerang-ngerang yang kulo. Padispintan kata yang purnarindra ingin samyang nuting-nuting yang kulo. Padikus yang menikoh. Padikus yang menikoh ini, ulam-ulam pangapuntan, ulam-ulam prabu, ulam-ulam pangapuntan yang menangkani menopo yang patung kuda malih itu ingin nomo pangantikan sasamining sasamin yang wonten diwo kawanatus samyangi jelantah. Hangendak agening kulo. Sepatus murung agen berutu yudho. Kulo tetap buatin sakit minangkanip. Terus samu kawis maubadi kulo dadaki. Samu kawis maubadi kulo dadaki. Kulo wani ngerasa agi kabukten. wani nanggung lelakon sak terusik. Popo sangsoryo. mulya wibawa mangke kula piyambak ing badhe dangel para tiyang-tiyang sami ciring getih weding pati menika menawi saged inggih kula suweni pangayomanipun wedene mboten bab menika namung kula sumangakaken bab menika namung kula sumangakaken nanging kinten kula Padhukorowo Prabowo mboten badi neka akan datang kulo. mboten nge-ngetor naing Nanging kulo, kulo menikau putro mantu padhukor. Kabar ngorowo Prabowo yang inget inging putro yairatu, Ingkang titilo datus lamban nging baroto yudo. Inging titilo lambang dayan nging baroto yudo. Daya binangun senajian kulo sakal Sampun sami ludes kalas tandes rompal kaprapal kaprawasa nanging menawi Banawati masih anglenggahi negari Ngastina teksipun negari Ngastina dereng bedah menawi atur kula Bisa la Kentek anal lalah gugi Iye namung swangga der kula menika sinten Arane wae aku iki marane tuwa. Arane wae aku marane tuwa. Nanging namung kanggek wonten pengaran-aran. Wonten ing cak-cakan kewajibaning marane tuwa sajakipun wonten ing mriki sampun mboten lumados malih. Maros punika ingkang sampun kalimrah dipun sandang dening sinten kemawon. panganggepin putra mantu mboten beda kaya nganggep marang wong tuane dhewe ora beda pangangepe kalawan kaya rama ibune dhewe iki ibu pinten-pinten dasaring ing ngaturaken ing ngarsa paduka angkir prabu Duryudana bekasan saklimahke wolu mboten wonten ing kang kadahar perkawis menika inggih namung sumangga Namung semonggo. Terkintan kulon, betul-betul damak lima wong tua, diromperong anak. Nanging, ingih seso-seso, wong tuane, betul saben wong tua, kata sekulon, ingih betul, ingih wong tua, wong tua kang tansah, diromperong anak. Nanging, ingih dawah, kosok langsul, wonten anak sing, diromperong wong tua. yang perkawis menika sami ana sing tuwa jron prangakilan ana kang enom uga jron prangake boten perlu kula pados mendo cemeng tiang sanes boten kepengin kula medhus irengke wong liya nanging ingkang perlu kula sagutrah kula sagutrah kalebet paduka anggere anak Prabu menapa ini, para kadang-kadang paduka kula wing maksih gesang menika sadaya awon sadaya awon iki sadaya awon mau sak mangke kepareng ngangger milih salah setunggal awon kalian sae menika pilih bundi nggih <tuh> <tuh> eh ingi baban paman sunguni lu luk luk... luun... adaw paman m longed, eh li mireng merawing ng sang punti, puntin tak agen tingi sa jengati yang ngawur nika kalian sae milih kong punti, eh mesti milih kong saya ipsssần iwo tingi ngang sae mboten wangten, ingis'ak wangten hi pun ipsssrd sae mboten wangten, ingin ngawur mboten wangten ingis'ak kerje pung hi pun seng muni leron wonten pangandika ingkang kowe patih ya patih ana tembung saluka kae patih lan ratu kena disebut apa e narendra lan patihipun menika warangka lan pun dene turiga menika kasarira dening Sang Prabu warangka menika manggen wonten ing Sang Patih oh ngono ana turiga kang manjenge wrangka sesak priye nek kula kula paksa menaip perlu warangkani pun sempal, mba-nda terus waton turi kani pun tasnya petah. Oh, ngono. Iyan kawin duwi ucap mengkono, salu kwaiki ojo, tak ucap lagi. <tuh> Margo, turi gulan marong wis terp anjing-anjingane, mujotake panunggaling, kamu lan Gusti <tuh> kawula kaya dene Kang Gumelar Gusti kaya dene Sinembah. Ana kebatinan kawulan Gusti Mono, ya yaiku titah kalawan kang anitahake. Iku dene pangucap wing mau durung ana wangsulan. Alan becik iku milih ndi? Ngawur kemawon kula milih sing sae. Oh ngaten, nggih. tentrem kalian geger milih pundi? Kula milih ingkang tentrem. Ya ini. Pareng ngaturaken penggaliwi tentrem sinten? Mariki tentrem menika kathah. Tentrem ing kapribaden menapa tentrem tumraping bebrayan? Menapa tentrem malambaran adil kula nok-nok-non. -nok. Kowe iku non wae to, wong ora muni kok iwad bab menawi tentrem ngreh ka menika namung sumondo sarira tunggal paduka pyambak tentrem wontenipun beberayan menika saged murakapi para kawula dasih senten ingkang teksipun adil menika melalui sampun saged nyirnakaken sinten kemawon ingkang dipun anggap mengsah Mbah wong liya mbah sanak kadang mbah anak putune. Ing atasipun kanarendra sinten kemawon ingkang dipun anggep lilit mboten nawas kasor ring darajat mewah inggeling pangkat. Menawi perlu bebau kanan kiringipun piyambak kedah wanisi nempal. Piguna kangge katentremaning jagat mewah adil ing pranatan. Gene sa sampun dangu. Lho. Piye Kene iso ngotak. Ora neng apa unimu kang andhar-andharane dukur iki mau kok ora tak aturake ana kersane Anak Prabu Wiradana. Kunane hmm? apa kowe sinau kawruh? Kunane apa kowe angut ilmu? Yen kawruh lan ilmumu mau amung mandheka ning pangerten nang tanpa dijukuk daya gunane. Bodo karo otapmu mau, otapmu wang lindur. Eh, nanging menawi kula orang lindur. Nggak ada. kula menikau orang lindur. Nanging kula menikau gineman. Sarono, sinurung ponton, dia ingin seger. Ponton itu pun mengawasi mga kula undrak akan ngesan itu pun ingin siwun prabuter kula sambun pita terus sama kawas yang ingin dipuntin, tak akan dini, ingin siwun prabuter itu. sadaya bener sadaya jujur wonten wonten sedhik kemawon ini ngiyempang saking reh kautamen makepokane ing sami ngrumini gugur wonten madaling palakan kinten kula wonten ing jaman menapa kemawon ing paprangan menika mesti wonten pangorbanan kadhawih katah ing korban jiwaraga ugi katah ing probeya wujud bondhang ing minang kawargating paprangan boten perlu dipun ketuni, boten perlu dipun etang malih. Dan mbok menawi sampun dados kodrate ing kamodenan kedah mekaten. Mila ejek kula sewu sinuwuning Mondaraka. Boten kok namaku arep bar-bar Prakawis menika wonten suka kepareng panggalih paduka angayomana ingkang putra mantu sinipun Prabu Duryudana. Lanang yen paduka kepareng matek suraneng ndriya jemeneng Sinetawati ngrapa sing pandwa ing teng tetwa dados kliliping para Kurawa Sringastina Maha Prabu Duryudana Lanang andika Den kapareng